Nyumlek wong ya. Apa iki? Kok putih ya apa? Mbah. Apa nek kene? Guru-guru kowe lho, aku mingi sing ora sido metu mau teleke. Kowe nggodho aku lagi topo. Waduh aku batal iki, kurang kebunyi ae kok mau batalno. Ya jale Mbah, wong aku mingi sing ora sido, guru-guru kowe ning kene. Kowe kudu tanggung jawab. Tanggung jawab apa, Mbah? Rene. Nen, awak dhewe apa ning ndi iki? Kowe iku lho Don, kakek cocot ya Don. Aku ning omah le gak mut, bojoku gak gresuk muring-muring terus. Lah wong piye nen kowe ora tau mergawe kok ora muring-muring lah. Aku ning omah lho Don, ora tau dimanja kok Don. Ya kepiye kok njaluk dimanja dhuwit ora ono kok. Molakno iku Don kowe tak jak ben utek kowe lek adem ame tak jak adus ning kali Don, seger. Kebeneran nen le. Aku lho go banyu. Wong kowe mesti anggere ngejak aku ora tau ngopi, mesti ngejak ning kali nen. Don, awake dhewe le Don. Kudune aja boros-boros Don. Awake dhewe wis dipantau lho Don. Lho, dipantau sapa nen? Ya sing gawe urip Don, molakno iku tingkah laku nem iku dijogo. Sing apik Don. Lho, ngopi ku ya apik nen untuk mencerdaskan pikiran lho. Soale apa le Don? Don, donya iki wis tuwa e Don. Iya nen, jati-jati wis dirontok. Nanti ini musim gugur, kayu-kayu le ditebangi dulu le. Wong mati wis saiki ngene patok. Kayak daftar tau ora? Iya, jumunane nang senem urung rabi kok nang. Lho, daftar iku Don, ora perlu enom, ora perlu tuwa, nak wayahe dicipuk, dicipuk. Iya, engko anu wayahe dhewe nang rasa daftar kok kowe iku cocok tem lah. Piye le Don, Don? Eh Don, atus kali Don. Iku ana wong bento sapa ya Don? Mbah Wo sapa? Mbah Wo dukun ngono nen. Wong uripe kepenak mangan penak kok malah ngono barang lha apa? Golek wangsit paling nen. Iya le Don, dunya wis tuwa le Don. Ngene iku le Don, iku ora bener Don, delok le. Parani. Ayo parani. Mbah, kowe iku lho Mbah, kok demen ning kene? Kowe iku bento ta waras? Nen. Dik Senen aku kan liwat kene le Nen. Wis ono bayi iki Nen, ini paling genep seminggu Nen. Iya no Don. Mbah, kowe iku diomongi orang ngomong. Mbah. Jawab le. Jane tatawane ne banyu nene, Mbah. Ngombes lek, Mbah. Kowe paling seminggu ora ngombe lah, Mbah. Kowe iku lho ndok mentawani banyu barang lah apa? Gebyur nak wis wong diomongi jiblek kok. Sabar le nene, mau ya keselen tak ngombes kok. Guyang. Don, apa jangan-jangan iki ning kene golek wangsit bener omonganmu ya, Don? Salah nene. Ora tangi blas onen. Wis ngene ae Don, rambute obong. Kuwi tangi yo brajek. Masuk. Sesek nang nang ojoanen. Ora rambut kuwi obong. Kopong sak awake malah nyonyor awake dhewe nen. Iya Don, bener omongan awake dhewe kan mesti pantau ya Don. Iya. Kudune duwe etika baik iki ya. Iki sak awake dhewe serapik lho nen ning kene. Iki gak golek apa? Aku ndek ide Don. Lorengi piye, Don? Masuk. Ben kaya rambo lho. Ngono yo, Bro. Sniper. Yo lorengi lemah, cepet le. Bocah. Iki yo. Wes irunge lorengi. Don. Don. Wong ngene iki, Don. Ketoke wis gak duwe hawa nafsu, Don. Ngono. Yo le, Don. Dekne kan wis diikhlasno kabeh. Berarti kaya ngene iki gak doyanen. Yo ora doyan ndang mau gebyur banyu ae meneng ae. Rambute tak obong, yo meneng ae yo, Brajike. Wes ngene ae. Apa leh piye Don? Ojone nabut, gak kuat aku. Kowe iku lho Don, Don. Ayo lho rengi yo. Ora wis. Iya, piye? Ngene. Iya le. Wong ngene iki pantese dianiaya mesisan. Iya nenu, diomongi meneng ae lah. Wong wis era 2022 kok iso ning kene ning omah ana HP, ana TV, ana WiFi. Iya ana video-video barang yo lah. Heeh. Iso nen. Akeh gedhe ning ngene nen. Akek le Don, gunane ora ana guna saiki. Lho guni juwong kan iso nen. Pong pong. Ninju urusane apa jike? Wah ya iku bahaya Don. Dian tenan wong iki. Diomongi ya segak ngomong. Mbah. Jancuk ini nen duh, sikilku ketelinger cocok. Ki kena apa le Don? Loro le nen. Aduh, delok le Don diomongi kaya patung iki Don. Don. Ayo atus kali Don. Aku wedi Don. Lho sik nen. Apa Don sake Don ber nak wis julenen nek diamuk wong kene malah ayo Don tangi tangi Mbah Don sikilem ketelier iya cuk aduh apa kualat ya Don kualat buat mbok rebon aku treben ambekan le Don
saiki lek gak ono kualat karo wong ngene iki. Wong diomongi meneng ae rendi kan sopan santun. Lah iya, Dek. Ayo satu sekali yo. Oke. Pak, Pak, duwe anak wedok mosok ngongkon ngising ning kali. Padahal ning omah duwe WC lho. Mosok jerene aku nek ngising ning WC mari mampet. Halah, Pak, Pak ngono ku. Nek aku ngising ning kali, engko nek ngono ku dicokot mbledoh piye? Walah, kali ini kok jeru ngono. Medeni wong, aku me medune ora wani. Ngisi nek kono ae. Malah kono mbah-mbah nek kono aku skeblet. Mbah, kelo apa ning kono no, Mbah? Cari ilmu ya. Halah, Mbah, kowe ku ganggu tok ae. Kono lho mire, Mbah. Telekku kok gak metu-metu. Mesti telekku isin mbah ono kowe barang sine kene. Halah, wis kasih to, kasih to. Iki jane wong apa no, Mbah, Mbah iki? Dhe mau aku sampai kebelet ngising kok sok. Dadi gak kebelet. Meneng ae yo. Eh, Mbah. Tangi melek, Mbah. Wah, iki kan Mbah dukun. Golek ilmu iki mesti topo ning kene. Jajal tak godani, Nek. Eh, Mbah. Kek gak pengen iki ta, Mbah. Melek, Mbah. Pupuku, Mbah. Mbah. Turu iki wong. Masa gak tergoda leh. Ah. Ngelek kok ya? Apa iki? Kok putih ya apa? Mbah. Ya apa nek kene? Guru-guru kowe lho, aku mingi sing resido metu mau teleke. Kowe nggodho aku lagi topo. Waduh, aku batal iki. Kurang kebunyi ae kok mau batalno. Ya jaleh, Mbah. Wong aku mingi sing ora sido. Guru-guru kowe ning kene. Kowe kudu tanggung jawab. Tanggung jawab apa, Mbak? Rene. Tunggah, Mbak. Linggih. Kowe mergo batal posoku, tirakatku. Kowe tanggung jawab. Kok iso ngono lho? Kowe sing ganggu aku ame ngising resido kok. Tapi ilmuku wis ning awakmu. Kowe ora bakal iso nising selawase. Penak le. Kowe iki kan keluanem kan sering ningsing kangelan ya, ningsing ning kali banjir, kowe ngempet. Lah bar karo aku, kowe tak transfer ilmu. Ora ngarah iso nising. Ngono, Mbah? Iya. Ana, mulai. Mulai sik, Mbah. Heeh. Wis, wis, wis. Mbah, iku sapa, Mbah? Ngono ora ajak-ajak le, Mbah. Yo, aku kurang sewengi. Topoku. Aku digagalo bocah iku. Kudune tanggung jawab. Walah, Don, jebule apa jeke? Dukun doyan wedoan, Don. Lho berarti dia ngene barang mau nen. Iya le. Oh. Dukun juga manusia. Dek mange mok apa? Eh. Kowe sing tukang aku iya. Karo kowe sing nyembur aku. Nenen. Don, dino iki apa sih Don? Awake dhewe bareng ngira dukun iki lho. Sandal klentir. Sandalku yo klentir ngono. Yo Don. Ngono sandalku ora mau culungi lho, Don. Ya, sandalku yo mbok bareng nenen. Bocah mau tak sabdakno ora iso nising selawase urip. Soale apa? Aku nising kangelan, akhire nggodho aku. Mbah, ora iso nising wetenge lara lho, Mbah. Ya lara. Iku tak ilmu kok. Supaya ne warga kaya apa ora bakal iso nising. Kowe tak sabdakno dadi sandal. Rasain kowe makane kowe jeng godho wong tuwa. Aku topoku batal, ora apa-apa. Anjane takdire kudu batal kok. Tapi kowe-kowe tetep tak hukum. Ya wis. Tak balik ae. Sandalku ben ning kene. Rasakno kowe. Kowe tak sabdakno dadi sandal sisean. Aduh, Mbah. Aduh. Mbah, geger kula urup, Mbah. Mbah, ampun. Menang. Makane ana wong topo iku digodho.
kowe sing duga ngene karo sandal iki. Saiki kowe dadi tumpanganku. Karo bocah iki sing ngidoni aku mau. Kurang ajar. Aduh, Mbah, aduh. Aduh, Mbah, coba tetep-tetep no, Mbah. Aduh, malah bojone kaonen, Mbah, Mbah. Dan aduh, Dok. Aduh, Nen. Aduh, Nen. Aduh, sakit. Aduh, Nen. Wes, Mbah. Saiki kowe dadi tumpanganku, yo. Dan awak dhewe arek iso dadi menungso loro, Dan. Menang. Kowe iso dadi menungso nek ana bocah perawan ngresiki kowe. Ya. Saiki aku mulai gagal ora apa-apa. Aduh. Padha ngomong iki. Aduh, Mbah. Menang, suwe-suwe ora lara. Carane ngene ya, aku kalau ngilang ae. Kok orang ngilang? Aku lali ra ngucapno mantra. Iso, aku iso ngilang. Ya wis, ngono ngilang ae. Muga-muga tukokno rokok kaonen tenan iki. Mae wis teko. Suwi mae. Ayo Asir. Ayo, ayolah apa ngenteni kaonen iki lho. Ayo. Ayo lah apa? Ayo main karo aku. Jongjak guyon, Mae. Aku serius iki, Sir. Jak guyon terus. Mundi mau wae. Tak tembak kowe mah. Aku gelem. Jare Dik mau mah. Kok nang kene gelem. Jan-jane kowe iki pemikiranmu piye? Wes go. Kowe gelem ora sir main karo aku. Aja guyon iki tenan. Kowe gak percaya karo aku? Tenan pura. Ayo Asir. Iki tenan pura ya. Kaonan nih mau toko es nih gue nih Yusri paling pitung menit wah canda ini kuat tapi kowe aja nganti ngomong kaonan lho, Mae. Soale kan awak dhewe iki wis kanconan wis suwi, wis cilik. Tenang, Sir. Rahasia iki cukup awak dhewe sing ngerti. Tapi kapan-kapan nah yo, Mae. Soale kowe enak tenan iki mau. Kowe juga jago lho, Sir. Iya, aku. Dadi nek aku ketagihan. Ya wis, aku tak nengguri dhisik ya. Ya wis, ntar mumburi. Akhirnya, Mae. Bisa ngerasa no, aku. Kawanan mesti nyesel ini iki. Ini toko es. Wah, kawanan ya. Iya, iya. Engkau nak kongen ngerti. Ngamuk ini. Alah, Sir, kasih entek tak tukok rokok. Tapi aku butuh ngombe lho nane, kesel lah, panas nih gini. Nggak tukok nindala nak iso. Sir, lamen dino kok suwi nih gini. Nemburi mau. Dan celok lo kok ndang gagenan kono lo. Nggak salah apa, iwak enak udah ndelik. Ora-ora nen, ora lah kuat. Tapi sego pancing lah.
Durung. Jampot, jampot. Jangan mulai ujar jiko pancing kok orang. Durung. Tak paranane. Wes parani ayo dan gage dan mangkat. Kok malah. Iki wayak ngene iki, iwak yo udah metu. Ayo sir, tak enteni lho dan gage kok. Mai. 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 Kok ora ono yo. Terus mang sapa? Mosok dudu mai. Apa wonge balik metu buri? Ayo le. Pesawat iki. Yo Ren. Ndi meneng ndi? Kok gak ono meneng ndi yo? Lah kok celengak-celengu kaya wong bento iku. Ora ono enen. Ora ono. Matam wong meh semono gedhe niku ngasih goro. Dimana jajane ning kene ta ning ndi? Iya ning kene Dik Mang. Kok ora ono kok? Lah opo? Mosok aku ndelikno wong aku agek teko kok. Lah iku opo? Kok rame. Tek, tek. Bener nak kowe bocah sebleng. Eh, Meh, ayo. Ndang mangkat. Piye wis nggo pancing? Durung sih. Linggah, linggah. Lah kayak aku jari Dik Mang mulai. Jepok pancing, kok malah muni durung jajan iku piye no? Sego aku juga mudeng pancing iku mau yuk ning di. Ya wes engkau tuku ning dalan. Wes ayo. Panas kok ngene yo. Eh panas-panas iku lek iwak udah metu. Soalnya apa panasen. Mulane aku ayo udah mancing. Lu mosok iya. Lah iki basir malah kaya wong stres iku. Ora ngono kok emang rene kok memburi terus hilang lapo. Maksudnya piye lah, Sir? Sek, aku tunggu ya, tak ngono sik engko bari mangkat ya. Iya. Wah, tunggu ya. Sik, gue maksudnya aku nang kene memburi piye lah? Tetok lali kowe. Loh. Sing bener, Go. Lah, Pak Dewi ndek mau lapo? Lho emang lapo, Pak Dewi? Stres kok. Seri kiko. Eh, wong kowe mau yo ngejak aku main, wis tak turuti sampai puas. Lali. Aku ngejak kowe main. Sing mbok maksud iki main apa? Main apa? Bercinta ngono. Iya. Stres yo. Stres piye lah kok jelas-jelas kowe sing ngejak kok stres. Wong tuaku iku lho kaji, pak aku mbokku kaji. Lho ora mungkin aku seteroku iku. Kelakone koyo ngono ambi wong lanang. Iya, tapi kan kowe ora kaji. Heh. Kowe percaya aku koyo ngene iku? Lah sing rene mang sapa nek ora kowe wong? Kowe dhewe sing ngejak kok. Wah. Gusti Sir, kowe yo ngerti dhewe aku mang kok kono diceluk kaunen rene. Ya sae kowe mang memburi terus balik metu ben gak ewah bi kau nen. Lah saiki aku takok. Eh. Mburi ku ana dalane apa ora, ana lawange apa ora? Ayo wis, aduh mancing yo. Engko tuku pancing ning jaba. Aduh bakasan apa lah ayo. Yo yo ayo. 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 Kowe ku lho, ngene iki ra aku luar biaya nek takon mulai jiko pancing malah kayak gak ro pancinge. Ngene lho, nan aku yo ora mudeng pancinge iki yo. Tak sondi dek ben jopo di sopa aku. Mae tak takoni kok ngomong ora. Mau jelas-jelas aku main nabi bohongi. Ya bucanya kok kok lapo? Apa kerasa neng omaku kok kok gerem-gerem ngalamun? Tapi Mae sempet ngomong bapak ibu iki haji. Ya terus aku main nabi sopo. Tapi omah ini kok horor. Ayo degage. Rokoke tak gawe lho tak saiki. Ayo, jujur ayo. Ket. Meh. Mosok kowe mang ora ngono ambi aku. Otakmu iki mesum kok, Sir. Ya tapi tenan mau yo semain nabi. Aku ki kowe. Kiki aja ngehalu, Go. Ayo degage malah pacaran ngene iki pacaran. Ayo.
Ternyata main karo manusiaku enak juga yo.